sampun ditiwanci wahyaning mangsa kala. Titaing Gusti ingkang awatak jalu sesule panjenenganipun Raka Mas Pungki Pradana ingkang sampun kepareng nampi wahyunipun judul sesule panjenenganipun Rara Ayu Andri Rara Lestari putri kinasih panjenenganipun almarhum Bapak Miskanto Ibu almarhumah Siti Romlah Sri Atmojo pinanganten kali sampun katuraken wonten ing sasana panggih kapapa Bapak Perjongga kanthi Rama kalian Ibu katuraken unjukan tirta wening kepareng weninging jiwa penepe kalbu Sri Atmojo pinanganten kekalih kanthi donga pangestu sedaya para tamu mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi diparilah panjurung donga pangestu saking panjenengan sami mulya kamulyane astane tinanganten putri hambalang gantamring pinanganten priya kang winastan gundang gasih datang saranta temanten kagem kanthi parlembeng mugia keluarga panjenenganipun pinanganten kekalih Rara Ayu Andri Rara Lestari kaliyan Raka Mas Pungki Pradana dados keluarga ingkang ayem tentrem kakanthi sang suba manggala ingkang hambayong wujudipun sekaradi pancawarna ya kalpataru jaya daru dewan daru kepareng jangkepipun adicara pawiwahan wonten ing rikalenggahan siang sak mangki Sri Atmojo pinanganten kekalih kanturaken unjukan saking Rama kaliyan Ibu unjukan tirta wening minangka asrep ayem tentremipun keluarga sampun titi paripurna hadicara panggih kalajengaken hadicara sinduran Sri Atmojo pinanganten kekalih kakanthi Rama kaliyan Ibu kabayang kanthi sindur ingkang awarni abrit tumuju wonten ing sasana Bali Winangun lampahipun Sri Atmojo pinanganten kekalih kadya Maya Candrani
Sampun kepareng lulus Raharjo. Dawuhipun Sri Atmojo pinanganten kekali panjenenganipun Roro Ayu Andri Roro Lestari ingkang sampun kepareng jinatu Romo kaliyan Raka Mas Pungki Pradana kanthi donga pangestu sedaya para pilenggah para tamu undangan kanthi adicara ingkang sampun kepareng kalempahan wonten ing kalenggahan raina samangke dening keluarga ageng Bapak Tukiman Ibu Komariah winastan keluarga panjenenganipun almarhum Bapak Miskanto aturaken matur sembahipun panjenengan sami taus keparengaken di adicara wonten ing kalenggahan siang sak mangki.